Bismillahirrahmanirrahim. Ihtilaf Abi Bakr bin Muhammad, nutur perselainan Abi Bakr bin Muhammad wa Abdillah bin Abi Bakr an Amr, tapi ini adalah hadis yang paling gratis. Abar Abu Sulaiman Muhammad bin Junbur, iya Muhammad bin Junbur. Orang menjawab sebab Abu Sulaiman, hadasana sebab Ibnu Abi Hasim, ayat bin Abdillah, An-Nabi bin Muhammad bin Amrata, an Aisyah, itu sami'at krungu sapa Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kula ali dawuh sapa Nabi, la yukta ora ditugel tangane sapa asyariku maling ila fi rub'i dinarin kejaba sebab nyolong seprapat dinar. Fasaidan halisa pemunggah. Abarana sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi lan sapa Ahmad hadan sapa Ibnu Wahab sapa Ibnu Wahab abarana sapa Abdurrahman bin Sulaiman an Abi Bakr bin Muhammad bin Hazmin an Amrata an Aisyah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mithlal awali halis badane hadis sing awal sing dhuwur iku wau. Kala ngucap sapa Al Harits bin Miskinin qiraatan hale diwacake langsung alih ing atas Harits wa ana utawi ingsun iku asmau gurung ingsun an Ibnul Qasimi. Kala ngucap sapa Ibnul Qasim hadasane sapa Malikun an Abdillah bin Muhammad bin Abi Bakrin an Amrata qalat ngucap sapa Amrah qalat ngucap sapa Aisyah tu Aisyah alqat utawi potong tangan iku fi rubi dinarin sebab nyolong seprapat dinar fasoidan halisa pemunggah. Abarane sapa Ibrahim bin Yaqub kala ngucap sapa Ibrahim hadasana sapa Abdullah bin Yusuf kala ngucap sapa Abdullah hadasana sapa Abdurrahman bin Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Rijali an abihi saking bapake Muhammad bin Abdurrahman an Amrata an Aisyah kala ngucap sapa Aisyah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukta ditugel apa yadus syariki tangane maling fi samanil mijani ing dalem sak regane tameng wa samanul mijani utawi regane tameng iku rubu dinarin seprapate dinar. Abarone sapa Yahya bin Durusta kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Abu Ismaila kala ngucap sapa Abu Ismail hadasana sapa Yahya bin Abi Katsirin apa anna Muhammad bin Abdurrahmani iku hadasan ceritane sapa Muhammad hu ing Abi Katsir an Amrata an Aisyah qalat ngucap sapa Aisyah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakta nugel tangan sapa Rasul aliyada ing tangan fi rubi dinarin sebab nyolong seprapat dinar fasoidan halisa pemunggah. Abarona sapa Humaid bin Mas'adata kala ngucap sapa Humaid hadasana sapa Abdul Warith kala ngucap sapa Abdul Waris hadasana sapa Husainun an Yahya bin Abi Katsirin an Muhammad bin Abdurrahmani summa dzakara nulinutur sapa Muhammad bin Abdurrahman kalimatan ing sak kalimat maknaha kang utawi maknane kalimat iku iku an Amrata saking Amrah an Aisyah qalat ngucap sapa Aisyah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqta'u ora ditugel apa aliyadu tangan illa fi rubi dinarin kejaba sebab nyolong seprapat dinar. Abarona sapa Abu Bakrin Muhammad bin Ismail ya Muhammad bin Ismail at-Tabarani kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdurrahman ibnu Bahrin Abu Ali ya Abu Ali kala ngucap sapa Abu Ali hadasana sapa Mubarak bin Sa'idin an Yahya bin Abi Katsirin kala ngucap sapa Yahya hadasane sapa Ikrimah apa ana imra'atan sedene wong wedok iku ahbarat ngabarake sapa imra'ah hu ing Ikrimah anna Aisyah sedene Aisyah ummul mukminin ya ummul mukminin iku ahbarat ngabarake sapa Aisyah ha ing imra'ah anna Rasulullah ing sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul tuqta'u ditugel apa aliyadu tangan fil mijani sebab nyolong tameng. Hadasana sapa Ubaidullah bin Sa'd bin Ibrahim bin Sa'din kala ngucap sapa Ubaid hadasana sapa Ami kala ngucap sapa Ami hadasana sapa Abi an Ibni Ishaq an Yazid bin Abi Habibin an
ana Bukair ana Abdillah bin Al-Asyadi iku hadasa Bukair ku ing Yazid ana Sulaiman ana Yasar bin Sulaiman bin Yasar iku hadasa ceritane sapa Sulaiman hu ing Abdillah ana Amrah tasdune roh Ibnata Abdurrahman ya anak wedoke Abdurrahman iku hadasan ceritane sapa Amrah hu ing Sulaiman ana hasune Amrah iku sampeyan krungu sapa Amrah Aisyah ta ing Aisyah takulu hale ngucap sapa Aisyah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tukta ora ditukel apa ya dosyariki tangane maling fima ing dalem perkara dunal mijane kang sak ngisore tameng regane tameng kila diucapake li Aisyah ta maring Aisyah apa sing diucapake maiku apa samanul mijani utawi regane tameng kolat ngucap sapa Aisyah rub udinarin iku rega seprapat dinar ambarone sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahbin ambarone sapa Mahramatu an abihi an Sulaiman bin Yasarin an Amrata an Aisyata an hasrune Aisyah iku samiat krungu sapa Aisyah Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kula hale dawuh sapa Nabi la tukta ora ditugel apa ya dosyariki tangane maling ila fi rubi dinarin fasaidanul halisa pemunggah abarone sapa Harun bin Abdillah kala ngucap sapa Harun hadasana sapa Qudamah bin Muhammadin kala ngucap sapa Qudamah ambana sapa Mahramatu an abihi saking bapake Mahramah kala ngucap sapa abihi sami tu krungu ingsun Utsman bin Abil Walid ing Utsman bin Abil Walid maulal Ahnasiyin ya budak pemerdekane al Ahnasiyin ya kula hale ngucap sapa Utsman sami tu krungu ingsun Urwah bin Zubair ing Urwah bin Zubair ya kula hale ngucap sapa Urwah kana taono sapa Aisyah tu Aisyah iku tu hadisun ceritane sapa Aisyah ane Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kulo dawuh sapa Nabi la tukta ora ditugel apa aliyatu tangan ila fil mijani kejaba ing dalem nyolong tameng au samanihi utawa sak regane mijan ambarona sapa Abu Bakar bin Ishaq kala ngucap sapa Abu Bakar hadasane sapa Qudamah bin Muhammadin kala ngucap sapa Qudamah ambarone sapa Mahramah bin Bukairin an abihi kala ngucap sapa abihi sami tu krungu ingsun Utsman bin Abi Walid ing Utsman bin Abil Walid yakul hale ngucap sapa Utsman sami tu krungu ingsun Urwah bin Zubair ing Urwah bin Zubair yakul hale ngucap sapa Urwah kana ana sapa Aisyah tu Aisyah iku tu hadisun ceritane sapa Aisyah ane Nabi sallallahu alaihi wasallam ana husdune Nabi ku kala dawuh sapa Nabi la tukta ora ditugel apa aliyadu tangan ila fil mijani kejaba sebab nyolong tamen au samanihi utawa regane mijan waja amalan nyono sapa iki wae sing riwayatake Aisyah anna Urwah tasdune Urwah iku kala ngucap sapa Urwah al mijan utawi tameng iku arbaatu darahima rega papat piro-piro dirham kala ngucap sapa Urwah wa sami tulan krungu ingsun Sulaiman bin Yasar ing Sulaiman bin Yasar iku yasumu nyono sapa Sulaiman anahu satuhune Sulaiman iku sami krungu sapa Sulaiman Urwata ing Urwah takulu hale ngucap sapa Amroh ting ora Amrota ing Amroh takulu hale ngucap sapa Amroh takulu hale ngucap sapa Amroh nak Amroh iki wong wedok nak Urwah iku wong lanang beda Amrota ing Amroh takulu hale ngucap sapa Amroh sami tu krungu ingsun Aisyah ta ing Aisyah tu hadisu hale ceritane sapa Aisyah ana hazune Aisyah iku samian krungu Aisyah Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kulo hale dawuh sapa Nabi la tukta ora ditugel apa aliyadu tangan ila fi rubi dinarin kejaba ing dalem nyolong seprapat dinar Fama nuli perkara fauqahu kang ing dalem sak ndure rubi dinar. Ambarona sapa Amr bin Aliin. Kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Abdurrahman bin Mahdiyin. Kala ngucap sapa Abdurrahman, hadasana sapa Hammamun. An Qatadah an Abdillah ad-Danaji an Sulaiman bin Yasarin. Kala ngucap sapa Sulaiman, la tukta ora ditugel. Tangan apa al-khamsu driji 5 illa fil khamsi kejaba sebab nyolong barang sing rega 5 dirham.
Driji kan ono 5. Opo al khamsu driji 5 ila fil khamsi kejaba sebab nyolong barang sing regane 5 dirham. Kala ngucap sapa Hamamun falaki tu nuli ketemu ingsun Abdawahi ing Abdawah adanaja fahadasan nuli nyeritani sapa Abdawah ni ing ingsun an Sulaiman ni Yasarin. Kala ngucap sapa Sulaiman latuk tok ora ditugel apa al khamsu driji 5 ila kejaba bab nyolong 5 dirham. Abarana sapa Suwaid bin Nasrin kala ngucap sapa Suwaid amana sapa Abwahi an Hisyam ibni Urwah an abihi an Aisyah kala ngucap sapa Aisyah lam tuktok ora ditugel apa ya dosariken tangane maling fi adna kang luweh cendak utawa luweh cedhak min hajafati au min hajafatin min hajafatin tinimbang regane tameng autursin utawa tameng ya padha wa kullu wahidun utawi saben-saben siji min huma saking jafah autursin iku zu samanin duweni rega sing padha. Dadi hajafah karo tursin iku regane apa-apa padha utawa seprapat dinar. Abarona sapa Muhammad bin Musanna kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdurrahmani an Sufyana an Isa an Sa'bi an Abdillahi apa ana nabiyya sedune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kota apa tong nugel tangan sapa Nabi fi qimati khamsati darahima sebab nyolong regane 5 dirham. Wah bener sapa Mahmud bin Nuwailan kurang sapa Mahmud ada sapa Muawiyah kurang sapa Muawiyah wa Sufyan an Mansur an Mujahidin an Ato'in an Aiman kurang sapa Aiman lam yakto ora nugel tangan sapa Nabi asari kok ing maling ila fi samanil mijani coba dalam nyolong tameng jane utawi regane tameng yang maidin ing dalem nyone kopu iku dinarun sakinar ana sapa Muhammad bin Basar kula sapa Muhammad hadasna sapa Abdurrahman kula sapa Abdurrahman ana sapa Sufyan an Mansurin an Mujahidin an Aimana kula ngucap sapa Aiman lam takun rono kelakuan iku kok obat aliyat tangan ala ahdi Rasulillah ing atase zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam illa bi tanil mijani kedua sebab tangan bagi matu tawi aji kerto purbune mijan yang ing dalem dinone ya iku dan sadar ambar coba Abdul Azhari ane saburi kalau mencoba asana sama Muhammad bin Yusuf kalau Muhammad ada sapa Sufyan an Zurin al-Hakami an Mujahidin an Aimana kalau ngucap sapa Aiman lam tukta ora ditugel apa aliyatu tangan fi zamani Rasulillah ing dalam zamane Rasul illa fi samanil mijani kejaba ing dalam regane tameng wakimatuhu utawi aji kertone mijan wakimatul mijani utawi aji kertone mijan utawa tameng yauma idzin ing dalam dinane yaktau tuktok iku wau iku dinarun sak dinar. Hadasana sapa Muhammad bin Basharin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdul Wahib bin Dawud an Ali bin Shalihin an Mansurin anil Hakami an Mujahidin wa Ata'in wa an Aimana kala ngucap sapa Aiman lam tuktok ora ditugel apa aliyadu tangan fi ahdi Rasulillah ing dalam zaman sugeng Rasul illa fi samanil mijani kejaba ing dalam regane tameng wa samanuhu tawi regane mijan yauma idzin ing dalam dinane tuktok iku dinarun sak dinar. Abarana sapa Harun bin Abdillah kala ngucap sapa Harun hadasana sapa Al Aswad bin Amirin kala ngucap sapa Aswad ambana sapa Al Hasan bin Hayyin an Mansurin anil Hakami an Ata'in wa Mujahidin an Aimana kala ngucap sapa Aiman yuktau ditugel sapa asari wong nyolong fi samanil mijani sebab regane tameng wa kana lanono apa samanul mijani regane tameng ala ahdi Rasulillah ing atase zaman sugenge Rasul sallallahu alaihi wasallam iku dinarun sak dinar
Au asrota darahima utawa 10 dirham, pira-pira dirham. Abarona sapa Ali ibnu Hujrin, kula ngucap sapa Ali, ambana sapa Sarikun an Mansurin an Ata'in wa Mujahidin an Aiman bin Ummil Aimana. Yarfa Umar fa'ake sapa Umi Aiman hu ing hadis. Kala ngucap sapa Umi Aiman, la tukta ora ditugel apa aliyadu tangan ila fi samanil mijani kejaba ing dalem regane tameng, wa samanhu tawi regane mijan. Yauma idzin ing dalem dinane tuktau iku dinaron sak dinar. Ahbarona sapa Qutaibah tu, kala ngucap sapa Qutaibah. Hadatsana sapa Jarirun an Mansurin an Ata'in wa Mujahidin an Aimana, kala ngucap sapa Aiman. La yukta ora ditugel sapa asariku wong kang maling fi aqalla ing dalem perkara sing luwih sithik min samanil mijani tinimbang regane tameng. Dadi nek sing sak ngisore tameng kuwi mau ora yaqtaul yad. Ahbarana sapa Ubaidullah ibnu Sa'd bin Ibrahim bin Sa'din. Kala ngucap sapa Ubaidullah, hadatsana sapa Ammi, kala ngucap sapa Ammi, hadatsana sapa Abi, an Ibni Ishaq, kala ngucap sapa Ishaq, hadatsana sapa Amr bin Syuaibin. Apa ana atau abna Abi Rabahin, sunune Atha bin Abi Rabah, iku hadasan ceritani sapa Atha hu ing Amr. Ana Abdullah bin Abbas ing sedune Abdullah bin Abbas iku kana sapa ana sapa Abdullah iku yaqul ngucap sapa Abdullah bin Abbas samanuhu utawi regane mijan yauma idzin ing dalem dinane yuktau iku asratu darahima 10 pira-pira dirham. Abarona sapa Yahya bin Musa al-Balkhiyu, kala ngucap sapa Yahya, hadatsana sapa Ibnu Numairin, kala ngucap sapa Ibnu Numair, hadatsana sapa Muhammad bin Ishaq an Ayyub bin Musa an Ata'in an Ibni Abbasin mislahu halis patene hadis. Kana ono apa samanul mijani regane tameng ala ahdi Rasulillah ing atase zaman sukunge Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yuko wamudi aji kerta atau dikerto aji apa mijan asrata darahima ing 10 pira-pira dirham. Abarone sapa Muhammad bin Wahbin. Kala ngucap sapa Muhammad, hadatsana sapa Muhammad bin Salamata. Kala ngucap sapa Muhammad bin Salamah, hadatsani sapa Ibnu Ishaq an Ayyub bin Musa an Ata'in mursalun ai hadal hadis iku mursalun dimursalake. Abaroni sapa Humaid bin Mas'adata an Sufyana wa huwa tawi Sufyan iku Ibnu Habibin anil Arzami wa huwa tawi Arzami iku Abdul Malik bin Abi Sulaimana an Ata'in. Kala ngucap sapa Ata' adna mau tawi luweh cedhake perkara yukta kang ditugel fihi sebab nyolong ma iku samanul mijani sak regane tameng. Kala ngucap sapa Ata' wa samanul mijani utawi regane tameng yauma idzin ing dalem dinane yuktau iku asratu darahima 10 pira-pira dirham. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahman wa Aimanu tawi Aiman ala ditaqaddama kang wis dhisik apa zikruna tinuture kita li hadisihi maring hadise Aiman. Maka ning dhuwur ana Aiman sing riwayatake. Iku ma'ah sabura ngitung ingsun anallahu setuhune Aiman. Anallahu setuhune Aiman. Apa suhbatan kekancan karo Nabi. Ini Aiman ini tidak menangi langsung zaman sugenge sapa Nabi. Waqat ruya lan teman-teman diriwayatake anhu saking Aiman iku wau apa hadisun hadis akharu kang weneh ya dulu kang nuduhake apa hadis alama ing atase perkara kulna kang ngucap sapa kita hu ing ma. Karena apa kok disebut mergo hadis Aiman iki padha nerangake sing membahas kira-kirane wong maling iku mau tangane dipotong. Makane hadis Aiman dilebokke ning bab niki. Ngono maknane. Akhara ya dulu alama kulnahu. Hadatsana sapa Sawar bin Abdullah bin Sawarin. Kula ngucap sapa Sawar, hadatsana sapa Khalid bin Al-Harithi.
Kala ngucap sapa Khalid. Hadasana sapa Abdul Maliki wa ambana sapa Abdurrahman ibnu Muhammad ibni Sallamin. Kala ngucap sapa Abdurrahman ambana sapa Ishaqu wa huwa utawi Ishaq iku al-Arzaku. Kala ngucap sapa al-Arzak. Hadasana sapa bihi hadasana bihi kelawan hadis sapa Abdul Maliki Abdul Malik an atoin an aimana maula ibni Zubairi ya budak pemerdekane ibni Zubair wa qala lan ngucap sapa Khalidun fi hadisi ing dalam hadis Khalid maula Zubairi ya budak pemerdekane Zubair an tabaiin an Ka'bin kala ngucap sapa Ka'ab man utawi sapa wong iku tawadhu wudu sapa man fa asana nulim bagusake sapa man al wudu'a ing wudu nak wudu iku aire. Nak wudu iku perbuatan wudune, nak wazu iku air untuk apa wudu. Itu. Al wudu'a ing wudu. Suma sholat nulis sholat sapa man. Wa qala lan ngucap sapa Abdurrahman. Fa sholat nulis sholat sapa man al isya ing sholat isya. Al akhirata kang akhir. Suma sholat nulis sholat sapa man ba'daha ing dalam sakwise isya arba'a rakaat ing 4 biro-biro rakaat. Fa atamma nuli nyempurnake sapa man. Wa qala lan ngucap sapa sawarun. Sawar ing lafal yutimu hale nyempurnake sapa man ruku ahunna ing ruku'e arba'a rakaat. Wa sujudahuna lan biro-biro sujude arba'a rakaat. Wa ya'lamu lan ngerti sapa man ma ing perkara yak tariu kang ngamrih maca sapa man wa qala lan ngucap sapa sawarun yaqra'u maca sapa man fihi na ing dalem arba'a rakaat kunna mongko ana apa arba'a rakaat lahu kedue man iku bi manzilati lailatul qadri ing dalem derajat panggonane Lailatul Qadar. Abarana sapa Abdul Hamid ibnu Muhammadin kala ngucap sapa Abdul Hamid hadasana sapa Mahladun kala ngucap sapa Mahlad hadasana sapa Ibnu Jurejin an Atoin an Aimana maulabni Umar ya budak pemerdekane Ibni Umar an Tubaiin an Ka'bin kala ngucap sapa Ka'ab man utawi sapa wong iku tawadhu wudu sapa man fa asana nulim bagusake sapa man fa asanal wudu maknane ya wudune sempurna isbahul wudu ahu ing wudune man summa syahidanuli nyekseni sapa man dalam arti nglakoni ya menangi sapa man salata atamata salatal atamati ing salat atamah. Jadi nak isya iku dilakukan di awal waktu, nak atamah itu ning tengah malam. Ganjarane gedene raka ruan. Bahkan Nabi nyampeake seandainya umatnya kok ngerti ganjaran salat isya sing dilakoni ning wektu atamah di waktu tengah malam kuwi bakal mara jamaah raketang mlaku ning nggon salate kuwi karo apa ngesot. Mergo saking gedene salat atamah. Salat atamah kuwi apa wau? Salat isya sing dilakukan ning malam hari. Piwe terus aja do praktek ning daerahmu jam 1 bengi jam 2 bengi kok azan wingi geri tonggo. Ki maksude opo kae jam 1 ahene kok apa azan. Bismillahirrahmanirrahim. Bi jamaatin sartane jamaah. Suma sholat nulis sholat sapa man ilaiha maring sholatal atamah arbaan ing 4. Mislaha kang sepadane arba'a rakaah yaqra'u hale maca sapa man fiha ing dalem mislaha wa yutimmu lan nyempurnakake sapa man ruku'aha ing ruku'e mislaha sing nyepadani atamah iku wa sujudaha lan sepadane mislah lan sujude mislaha kana mengkono lahu iku kedue man minal ajri saking ganjaran apa mislu Lailatul Qadri sepadane Lailatul Qadar. Abarana sapa Khalid bin Aslama an Abdillah bin Idrisa an Muhammad bin Ishaq an Amr bin Syuaib an abihi an jadihi kala ngucap sapa jadihi kana ono apa samanul mijani regane tameng ala ahdi Rasulillah ing atase zaman sugenge Rasul sallallahu alaihi wasallam iku asrota darahima 10 biro-biro dirham. Asamru iku buah al-mu'allaku kang gumantung
apa samer yusraku kang dicolong apa samer. Ana buah isih gemantung ning wit terus apa dicolong. Lewat ngono kuwi ora ana sing weruh angger sawut. Lewat ngono kuwi wah ndelelah ana pelem. Kuwedene raka ruwan langsung dibualang langsung disawut. Kuwi jenenge asamru al-mu'allaku yusraku. Buah sing isih gumantung ning wit tapi apa dicolong. Ambarana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadatsana sapa Abu Awanata an Abdillah ibnil Akhnasi an Amr ibn Syuaibin an abihi an jadihi kala ngucap sapa jadi suilah ditakoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fikam ing dalem pira tuktau ditugel apa aliyadu tangan. Kala dawuh sapa Nabi la tuktau ora kena ditugel apa aliyadu tangan fi samarin sebab nyolong buah mu'allakin kang gumantung. Fa idza dzumma ing dalem nalikane nanggung hu ing samar mu'allak apa al jarinu ngoten apa al jarinu nggon meme kejaba kuwi buahe wis diunduhi beda ceritane kutiat mongko ditugel apa yat fi samanil mejani ing dalem regane tameng wala tukta ulan ra ditugel apa yat fi hari satil jabali ing dalem nyolong wedhus sing ana ning gunung. Kambing-kambing gunung kuwi luwih gesit-gesit malahan luwih hebat-hebat timbang wedhus-wedhus sing liyane. Fa iza awan nuling dalem nalikane manggon utawa ngungsi apa hari satil jabal al muraha ing kandang wedhus. Nek ning kandang wedhus ora kuwi berarti wedhus apa? Dinduweni lan diingoni. Lah kok ngono kok terus fakut kutiat monggo ditugel apa ya lan ngono kuwi rak nyolong kuwi sing ning kandang wedhus ning kandang wedhus berarti ya kutiat yadahu. Fi samanil mijani ing dalem regane tameng. Asamru iku buah yusraku kang dicolong apa samar. Ba'da ayyuwa ing dalem sakwise yen toh ngungsekake ba'da ayyuwa ing dalem sakwise yen toh diungsekake apa samer bihi kelawan samer apa aljarinu nggon meme. Misalkan buah wis diunduhi disimpen kok terus apa dicolong. Abarona sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadatsana sapa Al-Laisu an ibni Ajlana an Amr ibn Syuaibin an abihi an jadihi Abdillah ibn Amr ya Abdillah bin Amr an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anahu sedune nabi ku suilah ditakoni sapa nabi anis samari saking buah al muallaqi kang gumantung sing isa manggon ning wit. Faqala nuli dawuh sapa nabi mau tawi buah asoba kang jupuk min zi hajatin saking sapa mindi hajatin saking wong kang duweni hajat hari muttahidin kang ora njupuk kemule klambi gembulane klambi dalam arti yo diundoi sak tundun ngono kuwi njupuk mung gawe apa rasa pengin hubnatan ing klambi kemule klambi fala saya mongko ora ana suwi-wiji ku maujud alaihi ing atase zi hajat njipuke sak perlune ya siji ngono kuwi ya. Tapi ya dosa ya tetep dosa. Aja terus lho wong ora dikhat kok ora ditugel tangan. Lah iku kan ukuran khat wae kira-kirane sing regane sak rega apa tameng. Mung siji maknane min dzi hajatin ghairi mutahidin hubnatan sing ning kono ora ngunduhi. Ngunduhi kuwi kan kowe nggo bagor. Lah engko sing ning dhuwur kuwi njipuki buahe terus ning ngisor nampani wae. Lah kuwi jenenge ngunduhi tapi ngunduhi nggone wong liya, nyolong nggone wong liya. Lah ngono sing ora entuk. Nak mung siji ngono tok fala syai'a alaihi.
ora ana had ning dosa ya tetep dosa. Piye njupuk ora nggone dhewe kok. Paman utawi sapa wonge iku kharaja metu sapa man bisain kelawan gawa suwiji-wiji minhu saking ma fa alaihi mongko wajib ing atase man hormatu mislaihi utawi tembohane rong padane sek. Kok ndekne terus jipuke akeh. Ya berarti kok ditempohi kon ngijoli 2 kali lipat. Wal uku batulan siksa. Jadi kaya siksa ya empuh kono medhek papake. Paman utawi sapa wong iku saraka nyolong sapa man sek ana ing suwiji-wiji minhu saking sek saking iku wau mindi hajat iku wau ba'da ayyuwi ya ing dalem sakwise yen toh di ungsekake hu ing samar apa aljarinu nggon meme bedong nalikane buah iku wis diundhuhi sing duwe terus apa di simpen fabalagha nuli tutuk apa sek samanal mijani ing regane tameng fa alaihi mongko mlarati ngantose man alqat utawi tugel tangan. Kok nyolong buah sing wis diundhuhi nak diitung kalkulasine buah sing dicolong kuwi mau kok wis sepadan karo regane apa tameng fa alaihil qatu maka potong tangan. Paman utawi sapa wong iku saraka nyolong sapa man duna dalika kang kurang saka mengkono lah samanal mijan fa alaihi mongko wajib ing atase man hormatu mislehi utawi denda utawa ditempohi rong padane sek iku wau ya dikon ngijoli nek kurang saka apa mau regane tameng ditempohi 2 kali lipat. Wal ukubatu lan di takzir utawa disiksa ya wis mbuh modele piye mbuh kon mlayu mbuh kon piye. Takzir itu untuk efek jerah. Kala ngucap sapa al Harits bin Miskinin qiraatan hale diwacake langsung alih ngatasé Haris. Wana utawi ingsun iku asma'u kurung ingsun an Ibni Wahbin. Kala ngucap sapa Ibni Wahab. Abarone sapa Amr bin Harits wa Hisam bin Sa'din an Amr bin Su'aibin an abihi an jatihi. Abdillah ibni Amrin ya Abdillah bin Amr. Apa ana rajulan sunne wong lanang min Muzainah ta saking kabilah Muzainah. Iku antanekane sapa rajul Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli ngucap sapa rajul ya Rasulullah du Gusti Rasul kaifa hale kepiye taro ngeyakini sira fi harisatil jabali ing dalem wedhus sing ana ning gunung. Faqala nuli dawuh sapa Nabi hiya utawi harisatil jabal wa mithluha lan sepadane harisatil jabal wan nakala lan direkodaya walai salan ora ana fi sa'in iku ing dalem suwiji-wiji minal masyati saking kewan sing diingoni apa qatun ketok tangan illa fima kejaba ing dalem perkara awa kang wis ngungsekake hu ing mas sapa almurahu apa almurahu kandang nak kewane kuwi ora dingon ora ana suwiji-wiji tidak berlaku kejaba kewane kuwi mau wis dingone ning apa kan kandang fabalahu nuli tutuk apa ma samanal mijani ing regane tameng fafihi mongko iku ing dalem samanal mijan qat ul yadi utawi tugel tangan wa mau utawi kewan lam yap luh kang ora tutuk apa ma samanal mijani ing regane tameng fafihi mongko iku ing dalem ma hormatu mislehi utawi denda 2 kali lipat sepadane kuwi mau wajalada tunakalin lan pira-pira pentungane kang ngenani kulit merga ngreka daya jaladunakal iku dijilid dipentung langsung kena apa kulit merga ngreka
Rekodaya iku ya direkodha ya piye carane ben iso berhasil. Iku nak gawene kewane sing kurang saka ukuran harga apa tameng. Dijilid. Kala ngucap sapa rajul ya Rasulullah Gusti Rasul kaifa hale kepiye karo ngeyakini sira fi samaring dalam buah al muallaqi kang gumantung. Kala dawuh sapa Nabi huwa utawi simar al muallaqah wa misluhu lan sepadane simar mahu ing dalam sartane simar wan nakalu lan rekodaya walai salana rono fisae niku ing dalam suwiji-wiji minas samari saking buah al muallaqi kang gumantung apa qotun ketok tangan ila fima kejaba ing dalam buah awa kang ngungsekake dalam arti wis diundui hu ing ma apa al jari nunggon meme fama mongko utawi buah uhidha kang dicolong apa ma minal jari ni saking nggon meme fabalahun nuli tutuk apa ma samanal mijani ing regane tameng fafihi mongko iku ing dalem ma al qot utawi ketok tangan. Pama utawi perkara lam yabluh kang ora tutuk apa mah samanal mijani ing regane tameng fafihi mongko utawi ma ora matu mislahi utawi denda 2 kali lipate sepadane ma wajala datuna kalin lan jilid merga rekodaya babumah istirahat.